Sugeng sonten para pemirsa kepanggihan malih kula Muhammad Febrianto ing Sekilas Warta. Ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan banjir ing Kabupaten Demak. Sumangga dipirsani pawarta punika. Sabtu 16 Maret 2024 kanthi Rabu 20 Mei 2024 banjir ing Kabupaten Demak, Jawa Tengah tambah akeh dadi 88 desa ing 2 kecamatan. Intensitas dhuwur saka udan ndadekake sawetara tanggul ing Kali Wulan pecah lan kebanjiran. Lebih saka 12.000 omah warga karo dhuwur ing sawetara bangunan nganti 3 meter. Banjir meksa luwih saka 12.000 warga ninggalke omah lan mlayu menyang papan sing luwih aman ing Kabupaten Demak. Banjir terus tambah dhuwur amarga sawetara tanggul ambruk nganti Senin kepungkur. Banjir kaping kalih ing taun 2024 bakal luwih gedhe ketimbang banjir sadurunge. Kadadean ing 8 Februari ingkang dhuwur nganehe 5 meter. Asale tanggul sing durung kuat pecah maneh sawise ora bisa nahan aliran kanggo Kali Wulan. Evakuasi masyarakat sing kena banjir kita tansah koordinasi karo BPWS kanggo ndandani utawa nambah tanggul. Gedene banjir kasebut akeh omah warga sing mung katon atap-atap. Tim gabungan terus ngupayake evakuasi warga sing kejebak banjir nggunakake perahu karet.